Ya. Saliring sami rana Ya. kaya amin si Pokoke tajuk ning Bintara Pak Prapto ora. Dasira jroning ati tambah tresna Bapak Cange, nggih no. Bapak Cange. Nggih. Ngapunten. Ngeten iki kula nembangi jane iki isin kali adik kula niku. Sinten? Mas Kapolsek Kawedanan iku adik tadi. Wah, nggih Pak Babi. Walah, welok. Niku nembangi sae. Ngaten ya? Nggih. Dawa Mireng teng polsek niku walah jan. dawahe kangen ati. Nggih, anu ditajuki nggih, saged nggih. Saged nah. Nggih, anu rencange sinten? Ayo. Ditayapne iki. Nggih no, ayo Pak Bin, madhap. Nah, sisan penting. Wong iku tuh. Sinten sing diaturi? Wae telu yo kudu telu. Monggo. Perwakilan dari Tenda Biru napa? Ya Bapak Guru, Bapak Joko, ya sinten monggo mawon. Monggo. Yo Pak Jalianto, Mbak Bayan monggo. Monggo. Yo. Iki. Dados. Rada geser ini ndak? Ya. Pak Guru Maryadi yo kena, yo. Iya. Aku apal lah karo Tenda Biru gitu. Koncong ngisor taruh. Iya. Yuk. Napa niku lagune? Kangen ning ati. Ini enggak? Nggih. Ya, buka. Ya. Nggih. Ya, Monggo, monggo Pak Jali. Monggo, mriki. Pak Jali, Pak Joko, Pak Guru monggo. Yo. Yo, wenake yo. Yo, Pak Lurah pokoke kita dijugeke wenake yo. Sewindu suwe lawase. Yo, gawe lungga. Sami. Yo, wenake. Wong ayo babojangku. Sangen suca mongkang sliramu. Oh, wenake yo. Mas Re, Mas Fajar wis teko, elah. Makasih. Ya, ya. Ya. Tarina wangi anti-anti. Aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Among sliramu kang bisa nambang